الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. وقال عليه الصلاة والسلام, lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, man utai sinten wonge iku rafa'a lamun ngangkat sapa man, ngangkat yadahu ing tangane man. Siapapun yang mengangkat tangannya lihat riba supaya memukul sapa man ahada walidayhi ing salah satu dari kedua orang tuanya man. Ghullat mongko den blenggu apa yaduhu apa tangane man. Yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat dibelenggu kemana? Ila unuqihi marang lehere man, maslulatan halil lumpuh. Qalu ngendika sapa sahabat, ya Rasulullah, baru diangkat itu, belum dipukulnya, baru diangkat gini mau memukul, itu tangannya hari kiamat sudah dibelenggu. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa in darabahuma, lamun mukul sapa wong huma ing walidayhi, bagaimana kalau tidak hanya sekedar mengangkat tapi sudah memukul keduanya? Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, tuqta'u den potong apa yaduhu tangane man qabla an yahuza qabla an yajuza, sadurunge arep ento nglewati sapa wong alas sirati ing atase sirat, ing atase titian atau ing atase jembatan. Wa tadribulan mukul ing man al malaikatu sapa pira-pira malaikat. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu annahu qala, sami'tu ngrungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ingkang ngendika sapa Rasulullah, ma min rajulin, tidak ada utawi wong lanang mata ingkang mati sapa rajul wa walidahu utawi kedua orang tuane rajul iku ghairu radiyaini, ora ridho karone alaihi ing atase rajul, illa akhraja, kecuali mengeluarkan sapa Allah Gusti Allah ruhahu ing ruhe man, ing ruhe rajul tadi, ala ghairi syahadati ing atase liyane membaca syahadat. Wala yakhruju, dan tidak keluar sapa rajul min qabri sangka kuburane rajul, illa wa ala wajhi, kecuali lan iku ing atase wajhe rajul maktubun utawi ana perkara kang den tulis, hadza jazaa'u man asa, utawi iki iku pembalasane wong asa ingkang maksiat sapa man Allah taala ing Allah taala. Hadza utawi iki iku jazaa'u man, iku piwalesane wong aqa ingkang wani-wani sapa man walidayhi ing kedua orang tuane mengkono man. Wa an Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah wa radhiyallahu anhu qala, kunna ana sapa kita iku julusan iku lungguh-lungguh ma'an Nabi sertane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ya ingsun wa jamaatun lan sekelompok minas sahabati sangga sahabat. Id ata dumadaan nekani hu ing iki Kanjeng Nabi rajulun sapa wong lanang. Enak-enak duduk bersama Kanjeng Nabi, ada seorang laki-laki datang kepadanya. Faqala mongko ngendika sapa rajul, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faqulna mongko matur sapa kita njawab kita lahum marang iki rajul, wa alaikassalam. Faqala mongko ngucap ngendika sapa rajul,
Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inna Abdullah bin Salam, saat meni Abdullah bin Salam yad'uka, iku ngundang sapa Abdullah bin Salam ka ing panjenengan liyuwaddiaka, supaya pamitan sapa Abdullah bin Salam ka ing sira badhe wafat kanjeng Nabi pamitan kalian jenengan. Fa innahu lan sak temene Abdullah bin Salam iku maridun iku gerah, wa ala khurujin lan siap-siap ing atase metu minat dunya sangka donya. Falamma sami'a mongko ing dalem semangsane krungu dalika ing mengkono-mengkono nek Abdullah bin Salam nalika badhe kapundhut, sinten sing krungu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istawa mongko jejeg kanjeng Nabi qaiman hale ngadeg. Pemakola nuli ngendika kanjeng Nabi lahum marang sahabat ingkang nembe jagong kali kanjeng Nabi niku wau, kumu jumenengono sapa sira kabeh bina klan kita nazuru menziarah kita akhona ing saudara kita Abdullah rupane Abdullah. Mari bersama-sama menziarahi Abdullah bin Salam. Summa madhanu liwis lewat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ya Rasulullah wa man luang ma'ahu ing dalam sertane Rasulullah min ashabi sanga pira sahabate Rasulullah, hatta atau sehingga nekani sapa Rasulullah lan para sahabat ila manzilihi marang omahe Abdullah. Fastadzanu mongko nyuwun izin sapa sahabat lan Kanjeng Nabi mawade ing atase Abdullah, ing atase Abdullah bin Salam ingkang lebih gerah wau. Fa'adzina mongko ngidini sapa Abdullah lahum marang mengkono Kanjeng Nabi lan para sahabat fit dukhuli ing dalem mlebu. Fawajaduhu mongko nemu sapa wong akeh te para sahabat hu ing Abdullah bin Salam ditemu fi ghamaratil mauti, ing dalam pira-pira kemesoke banyu, bukan kemesok ya, ghamarat. Ghamarat itu menutupi itu ya, air menutupi itu namanya apa? Ghamarat. Fi ghamaratil mauti, ing dalam pira-pira nutupine mati ya, air yang yaghmur, air yang menutupi banjir ya kan, banjir itu berarti kan menutupi daratan, namanya ghamaratil mauti, ing dalem pira-pira ya ghamarat ya, banjire mati kena. Masuk mati kok banjir ya kan, ya kedatangan mati lah ya kan, mati itu sudah nungkepi, sudah menutupi orangnya, kematian itu ya. Fawaqafa mongko berdiri sapa Rasulullah atau kendel sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda rasihi ing dalam sampinge sirai Abdullah. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi, ya Abdullah, kul ngucap sapa sira asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Faqala maka ngendika sapa mengkono Kanjeng Nabi, ha ing kalimat fi udhuni ing dalam sirai ing dalam kupingi Abdullah bin Salam salatan kelawan kaping 3. Falam yakulha mengkora bisa ngucap sapa Abdullah bin Salam ha ing mengkono kalimat asyhadu an la ilaha illallah ila akhir. Dia tidak mampu mengucapkan, padahal kelihatannya ya muslim ya. Faqala mongko ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gawok temen Kanjeng Nabi kok gak iso maca syahadat. Imdi budalo sira ya Bilal wahai Bilal ila mar'atihi marang istrine rajul ingkang kapundhut menika. Was'alha lan takono sapa sira ing imra'atuhu ing perkara kana ingkang ana apa kelakuan iku ya malu nglakoni sapa zaujuha sapa garwane imra'ah.
Fid dunya ing dalam dunya. Pamalan apa kana ana apa iku syughlahu. Kana ana apa ma iku syughlahu kesibukane mengkono niku wau. Zaujuka sing napa jenenge Abdullah bin Salam niku. Sibuke apa sih? Kon maca syahadat kok angel, nggih. Fas'ala mongko takon sapa Bilal ha ing mengkono zaujatuha. Faqalat mongko ngendika sapa zaujatuha lahu marang Bilal, ya Bilal wahai Bilal. Wa haqqi Rasulillah demi hae Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'arifu orang ngerti sapa ingsun. Min yauma tazawwajtu. Min yauma tazawwajani. Sangka sejak hari suamiku menikah ni ingsun, sejak dia menikah kepada diriku, saya tidak tahu annahu ing sak temene zaujiku taraka ninggal sapa zauji as-salata ing salat khalfa Rasulillah ing dalam burine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dijawab, sejak kula nikah kali suami kula menika, rumah kula nggih takwane bertambah, nggih. Karena imannya semakin tebal, kata Abdullah bin kata Amr bin Al-As tadi. Wa malan iku apa kana ana apa syughluhu kesibukane juga mau fasala mengko takon sapa mengkono Kanjeng Nabi, sapa Bilal ha ing mengkono garwane mau. Faqalat mengko ngendika sapa garwane tiyang kang kapundhut niku wau lahu marang Bilal, ya Bilal wahai Bilal. Wa haqqi Rasulillah demi haqqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'rifu orang ngerti sapa ingsun. Min yauma tazawwajani sejak dina nikah sapa suamiku ning ingsun. Annahu ing sak temene zauji iku tarokan ninggali sapa zauji as-salata ing salat khalfa Rasulillah yang dalam burine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dilem sejak menikah dengan diriku saya tidak pernah dia meninggalkan salat bersama Rasulullah. Ngelem saestu. Wa ma madolan ora lewat lahu kedue a'ma. Annahu taraka salata khalfa Rasulillah, ya. Wala madolan ora lewatan alaihi ing atase zauji apa yaumun apa dina illa wa tasaddaqa kecuali lan bersedekah sapa zauji fihi ing dalam yaum bisain kelawan suwi-wiji liwajillahi krana dzate Allah Subhanahu wa taala. Berarti wong apik bendina salat bendina napa sedekah, tapi kok dikongkon maca syahadat napa kangelan. Faqala mongko ngendika sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal amra sak temene persoalane iku la ajibun iki tinggawokno iki gawokno tenan wong apike kaya ngene kok dikongkon syahadat kangelan. Is'alha takono sebab Bilal ha ing mengkono imro'ah, ya Bilal wahai Bilal halahu ana tu rajul utawa zaujuka walidatun utawi ibu. Faqalat muga ngendika sapa garwane, ya Rasulullah inna sak temene ibune iku ghadbanatun. Ghadbanatu iku gwething tenan, muring-muring alaihi ing atase zauj. Faqala muga ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Bilal wahai Bilal imdi budhalo sapa sira liwalidati marang ibune ikilah suami tadi. Suamine rajul tadi. Famada mengko budalan sapa Bilal ilaiha marang walidatihi wa qala ngendika sapa mengkono Bilal ajibni. Faqala ya Bilal wahai Bilal imdi budalo sapa sira li walidatihi marang ibune suamine iki mau. Famada mengko budalan sapa Bilal ilaiha marang walidatihi. Wa qala ngendika sapa Bilal ajibi an-nabiyya. Ngestoaken sira an-nabiyya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat mongko ngendika sapa perempuan sing diarani napa zina wau nggih, yang sampai hamil tadi ya. Garwane
bojone tiyang daler ingkang sae-sae disebut Al-Qur'anul Karim. Imdi mboten nggih, imdi liwalidatihi. Famadha mongko lewat sapa Bilal ilaiha marang walidatihi. Wa qala lan ngendika sapa Bilal ajibi ngestoaken sira annabiyya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditimbali dening Kanjeng Nabi jenengan estoaken. Faqalat mongko ngendika sapa walidatihi, wa ma dzalika lan iku apa dzalika utahe mengkono-mengkono ajibi. Kenapa aku kok dipanggil ono apa? Faqala mongko ngendika sapa Bilal, yuslihu bainaka. Mendamaikan sapa Kanjeng Nabi. Kersane Kanjeng Nabi ngundang jenengan niku arep mendamaikan bainaka ing dalam antarane sira wa baina waladika lan ing dalam antarane anak sira Abdullah rupane Abdullah. Wa inna lan saat temene Abdullah iku ala khurujin. Siap-siap metu yani minat dunya sangka donya mun badhe wafat. Faqalat mongko ngendika sapa walidatu wa haqqi Rasulillah demi haqqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La amdi ora bakal lewat sapa ingsun, ora bakal budal sapa ingsun. Wala aj'alan lahu lan ora ndadekno temen sapa ingsun hu ing mengkono walati. Fi hilin ing dalam kehalalan mimma sangga perkara adan ingkang larakaken sapa waladine ingsun. Gak bakal tak sepuro dosane. Wala aj'alan lahu lan ora bakal ndadekaken temen sapa ingsun hu ing waladi fi hilin ing dalam halal mimma sangga perkara ada ingkang larakaken sapa waladine ingsun. La dunyan ora ing dalam dunya wala ukhron lan ora ing dalam akhirat. Summa innaha nulis sak temene walidah iku imtanaat mboten kersa sapa mengkono walidah tadi, ibunya tidak mau mendatangi. Fa'ata mengko teka sapa Bilalun sapa Bilal ilan Nabi marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa a'lamahu lan paring ngerti ngaturaken pirsa sapa Bilal hu ing Kanjeng Nabi bidzalika klan mengkono-mengkono perempuan tadi yang tidak mau mendatangi anaknya, tidak mau memaafkan ya seorang ibu. Faqala mongko ngendika sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Umar wahai Umar, wa ya Ali wahai Ali, idhhab budalo sira loro. Faktian mongko nekani sira biha kelawan iki walidah. Disuruh datang agak memaksa ya, faktia biha. Fadhahaba mongko budalan sapa Sayyidina Umar lan Sayyidina Ali ilaiha marang walidah. Falamma dakhala mongko ing dalem suasana melbu sapa Umar lan Ali alaiha ing atase imro'ah atau walidah tadi. Qala mongko ngendika sapa Umar lan Ali laha marang walidah, ayatul ajuz, wahai wanita yang sudah tua. Inna nabiyya saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yad'uka, iku ngundang sapa nabi ka ing sira. Faqalat mongko ngendika sapa imro'ah tadi, seorang ibu tadi berkata, wa ma lan ing apa? Yuridu ngersakaken sapa Kanjeng Nabi ing mahmin ni sangka ingsun, apa yang dia kehendaki dari saya. Falahu min haja ana ta iku kedue Kanjeng Nabi min hajatin utawi ana hajat, betah napa Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngendika sapa Sayyidina Umar lan Sayyidina Ali laha marang iki walidah tadi. La budda an tamsyiya ma'ana. Harus ora kena ora antam syia sangka arep ento mlaku sapa sira ma'ana sertane kita. Kamu tidak boleh tidak ada pilihan lain kecuali harus berjalan bersama kami. Ya tadi ya, ini setengah memaksa. Famasyat mengko mlaku sapa walidah ma'ahuma sertane Umar lan Ali hatta atat sehingga sowan sapa imro'ah ila Nabi marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngendika laha marang walidah sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayatul ajuz, wahai wanita yang sudah tua. Unzuri lihatlah ila waladika marang anakmu, wa malan perkara huwa kang utawi waladika iku alaihi ing atase ma.
falamma nadharat mongko temes mangsane ningali sapa ajus ilahi marang waladi qalat ngendika sapa imro'ah ya waladi wahai anak ingsun la aj'aluka ora ndadekaken sapa ingsun ka ing sira al yauma ing dalam siji dina ing dalam dina iki fi hilal ing dalam kehalalan min haqqi sangka hak ingsun la fid dunya ora ing dalam dunya wala fil akhirati lan ora ing dalam akhirat. Faqala muka ngendika sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayyatuhal ajuz khafillaha wa tiya sapa sira Allah ing Gusti Allah azza wa jalla waj'alihi lan dadekno sapa sira ing waladika mbok dadekno fi hilal ing dalam kehalalan. Faqalat mongko matur sapa iki imro'ah utawa walidah ya Rasulullah wahai Rasulullah kaifa hale kaya po aja alun dadekaken sapa ingsun hu ing anakku tak dadekno fi hilal ing dalam kehalalan wa huwa utawi mengkono sinten wa huwa utawi mengkono anakku mau iku qadaroni ngotori sapa anakku ning ingsun wa darabani lan mukul sapa waladini ing ingsun wa tarodani lan mengusir sapa waladini ingsun min baiti sangka omahe ono waladi li ajli mar'atihi karena arai garwane iki waladi. Faqala mongko ngendika sapa Nabi sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ij'alihi dadekno sirahi ing mengkono anakmu mau fi hilin ing dalam kehalalan sudah halalkan saja di sepuro. Faqalat mongko ngendika sapa ajuz ai ushiduka dadi akan saksi sapa ingsun ka ing jenengan ya Rasulullah anta ya jenengan waman lan sahabat-sahabat maka kang tetep ing dalam sertane sira menjadikan sakti ani ing ani waman makalan tiyang ingkang beserta kamu ani ing sak temen ingsun iku ja'al tuh dadi akan sapa ingsun ing walati fi hilin ing dalam kehalalan. Faqala mongko ngendika sapa Nabi sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika tenggene Abdullah bin Salam setelah dosanya dimaafkan oleh ibunya. Ya Abdullah wahai Abdullah. Kul ngucap sapa sira ngucap ya Abdullah wahai Abdullah. Kul ngucap sapa sira Abdullah ngucap Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya, setelah diampuni oleh ibunya, diulangi lagi oleh kanjeng Nabi ditalkin dengan syahadah. Farafa'a mongko bantaraken sapa Abdullah sautahu ing suarane Abdullah bisyahadati dengan mengucapkan dua kalimat syahadat. Thumma tuwfiya nuli den pundhut sapa Abdullah bin Salam ala dzalika yang atase mengkono-mengkono kabeh mau thumma tuwfiya nuli kapundhut sapa iki gulam sapa jenenge waladi tadi ala dzalika yang atase mengkono-mengkono syahadah radhiyallahu anhu mati dalam keadaan syahid berarti mati dalam keadaan Islam sahih. Setelah mengucapkan kalimat syahadat dengan keras dalam keadaan sakit, thumma tuwfiya nuli den pundhut sapa gulam bocah mau ala dzalika ing atase mengkono-mengkono syahadat mati dalam keadaan mengucapkan syahadat radhiyallahu anhu. Falamma shallaina maka ing desmasane salat sebab kita nyolati kita ing atas iki rajul yang mengucapkan syahadat tadi. Wa tahamnahu lan nyurigai sebab kita ing iki rajul tadi. Wa dafanna gitu ya. Lan mengebumikan sebab kita ing iki rajul. Qala maka ngendika sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane kanjeng Nabi kala ngendika sapa setelah kita menyolati lan menguburkan kala muka ngendika sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ma'asyiral muslimin wahai kelompok-kelompok tiang-tiang Islam ala eling-eling man ikut
man utai sapane wong kana iku lamun ana iku lahu kuduwe man sapa walidatun sapa seorang ibu walam yaburroha lan ora bekti sapa ha ing mengkono ummuhu tadi walam yaburroha dan dia tidak ma'asyiral muslimin ala man kana lahu walidatun ila iling-iling siapa yang masih mempunyai seorang ibu walam yabirroha lan ora bekti sapa man ha ing walidah kharaja mongko miyos sapa walidah bidak minat dunya sangka donya ala ghairi syahadatin ing atase ora mati syahid kada kaya mengkene ruang riwayataken kada kaya mengkene fi riyadhus shalihin lil arif ing dalam kitab riyadhus shalihin lil arif billah Yahya An-Nawawi ya nanti niki napa pentingnya apa bekti kepada orang tua. Ada orang berani sama orang tua ketika wafat kesulitan ya. Al-babu al-hadi wa thalathun, bab yang ke-21. Bab al-hadi wa thalathun, bab 1 dan 30. Bab yang ke-31 fi fadilati tarbiyatil auladi, ing dalam tamaane mendidik pira-pira anak. Qala ngendika sapa Anasun sapa Anas radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ghulamu utawi ghulam. Qala Anas, bismillahirrahmanirrahim. Qala Anas radhiyallahu anhu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-ghulamu yu'aqqu anhu, utawi ghulam, anak kecil, anak laki-laki iku yu'aqqu anhu, iku diakekoi, disembelihno wedhus apa anhu sangka ghulam yaumas sabi'i, pada hari yang ke-7. Sunatnya akekah pada hari ke-7 ya, saiso-isone dilakukan akekah hari ke-7. Wa yusamma lan den arani sapa al-ghulam, begitu juga diberi nama pada hari ke-7 ya sebaiknya. Wa yumatu anhu, lan den ilangi anhu sangka al-ghulam apa al-adza apa kotorane, maksudnya dicukur rambutnya. Hari yang ke-7 rambutnya juga dicukur ya. Tapi saiki kaya rapat kadang-kadang mau tinggu apa jenenge pantes-pantesan. Nalikane diakikoi kan anak kecilnya di apa jenenge? Digawa kan ya, diputer ya. Terus ana lepeke, ana guntinge ya kan. Karepe ya digundul, tapi ketoke nggo pantes-pantesan tok ya. Dipotong sidik terus nabi ora diterusno ya. Apa diterusno? Diterus kayak biasa. Terus digundul. Ya. Berarti ya bener ya. Wa yumatu anhu al-adha, di gundul terus ditimbang apa nih jenenge rambutnya untuk disedekahkan dengan seukuran itu minat dhahab ya kan. Faida balau, kalau tidak salah ya, saya ingat-ingat. Tapi tentu ini yang baik ya. Bisa juga anak diberi nama sejak lahir ya, sejak lahir sudah diberi nama. Tapi sebaiknya memang hari ke-7 ya. Karena Nabi pernah ngendika, juga diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ngendikan di Kanjeng Nabi, wulidali al-lailata ya, wulidali al-lailata, telah dilahirkan untukku al-lailah, berarti malam tadi ya, al-lailah. Hulamun, seorang hulam. Wulidali al-lailata hulamun, berarti semalam anakku lahir laki-laki ya kan.
fasammaituhu bismi abi, saya beri nama dengan nama ayahku Ibrahim, yaitu Nabi apa? Ibrahim. Kalau melihat riwayat ini, berarti Nabi Muhammad memberi nama putranya Ibrahim pada hari pertama, bukan hari ke-7 tetapi hari pertama ya. Berarti memberi nama di hari pertama itu juga boleh kan? Tapi hadis-hadis yang banyak memberi nama itu hari keberapa? Hari ke-7. Maka biasanya juga memberi nama itu pas akekahan itu ya. Hari ke-7 itu pas akekahan. Kalau di Mesir itu memberi nama itu hari pertama sudah harus punya nama. Harus punya, kalau nggak punya nama ya ditanya namanya siapa. Itu. Belum punya nama, nggak bisa, harus punya nama. Karena anak itu lahir di rumah sakit. Ya, anak itu lahir di rumah sakit. Anak itu tidak bisa keluar dari rumah sakit kecuali sudah ada keterangannya. Anak ini, jadi yang memberi keterangan anak ini lahir tanggal berapa, ini apa, itu dokternya. Dan dokternya selalu tanya anak ini namanya siapa. Makanya hari pertama itu ya sudah dikasih apa? Nama. Wong. Begitu keluar dari rumah sakit itu sudah ada keterangan kelahiran itu, dan surat keterangan dari dokter itu nanti yang dibawa ke catatan sipil. Membawa itu dibawa ke catatan sipil, terus diganti dengan akte kelahiran. Ya, itu kalau di Mesir. Hanya memberi nama tidak kok hari ke-7, tapi hari pertama itu sudah punya anak. Begitu keluar dari rumah sakit sudah ada tulisan namanya. Ya, dokternya itu perlu ini ya, kita ajak ngaji biar boleh memberi nama pada hari ke-7 ya. Fa idza balagha mongko ing dalam semangsane wis tumeka sapa gulam sita sinina ing 6 pira-pira taun utiba mongko den ajari tata krama sapa mengkono al-gulam ya. Hadisnya ini ya hadis yang dhaif ya, hadis yang apa? Yang dhaif. Tapi perlu dibaca gitu aja ya. Karena ya ini tadi mengajarkan tata krama itu ya tidak dari umur 6 tahun. Dari TK masuk, sekarang PAUD umur berapa? 2 tahun, 3 tahun sudah mulai diajarkan cara hidup, cara ini ya. Jadi ya kalau 6 tahun baru masuk sekolah ya enak ya. Sudah agak terlambat ini. Ada anak umur 6 tahun sudah masuk kelas 1 SD ya. Ini, makanya ini ya wallahu a'lam. Karena hadisnya ini tidak hadis yang sahih ya. Faidza balaghatis asinina. Nah, ini juga baik itu. Nalikane tumeka sapa anak tis asinina ing 9 pirang-pirang taun. Uzila mongko den pisah. Apa firasuhu, tempat tidurnya mengkono gulam. Sudah mulai dipisah tidurnya dari orang tua. Tapi nang Indonesia kangelan ya kan. Harusnya umur 9 tahun itu sudah apa? Dipisah tidurnya. Anak laki-laki di satu kamar, anak perempuan di kamar yang lain. Uzila firasyu. Seharusnya begitu. Faidza balagh, malah ini yang menggunakan adalah dunia barat. Ya, di barat itu ini dipraktekkan. Makanya yang mempraktekkan hadis ini adalah justru di barat. Orang kalau punya anak itu, kalau di sana itu rumahnya itu ditanya, mana rumahnya? Ada kamarnya ada apa tidak. Kalau tidak ada kamarnya untuk anak, tidak bisa. Dia punya anak banyak-banyak, tidak bisa. Punya anak 3, kamarnya cuma 1, ya tidak bisa. Itu nanti diambil oleh negara, harus disediakan.
Kalau kita kan tidak ya, anaknya berapa ya kamarnya itu ya. Ini nggak boleh. Faidha balagha, mongko ing dalam semangsa temeka sapa gulam salasa asyrata sanatan, ing 13 apane sanatan apane taune duriba mongko den pukul sapa gulam ala sholati krana meninggalkan salat. Yang masyhur bukan kok 13 tahun tetapi 10 tahun ya. 10 tahun sudah mulai ditegasi. Kalau tidak mau sholat sudah mulai ada hukuman-hukumannya, walaupun tidak harus dipukul ya. Jadi tidak harus apa? Dipukul, tapi itu menunjukkan ketegasan. Ketika umurnya sudah 10 tahun itu sudah harus tegas. Tegas, benar-benar perintah yang tegas. 7 tahun diperintahkan untuk sholat, diperintahkan ajaran. Ya jenenge ajaran sholat ya, kadang-kadang klendro, kadang-kadang ya, tahu klendro enggak? Ya kadang-kadang terlupakan, kadang ini. Tapi kalau sudah sekolah ini tegas. Bahkan kalau tidak menjalankan ada hukuman-hukumannya. Walaupun tidak harus dipukul gitu ya. Tidak harus dipukul. Itu hanya menunjukkan tegas. Ya. Nah ini yang agak masalah ini. Faidha balagha mongko ing dalem nalikane temeka sapa gulam sita asyrata sanatan ing 16 apane sanatan taune zawajahu abu, mongko menikahkan gulam sapa abuhu sapa bapake gulam. Berarti menikah itu umur berapa? 16 tahun. Gitu ya. Untungnya hadisnya apa? Dhaif ya. Ini kalau sahih bisa berbahaya ini. Summa akhadha, nuli ngalap sapa mengkono abuhu biadihi kelawan tangannya gulam. Wa qala lan ngendika sapa abuhu qad adabtuka, teman-teman ngajari tata krama sapa ingsun ka ing sira. Wa alam tukalan mulang sapa ingsun ka ing sira, wa angkah tukalan nikahaken sapa ingsun ka ing sira. A'udzu billahi, a'udzu billahi, nyuwun bawreksa sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah, min fitnatika sangka fitnah sira fit dunya ing dalam dunya, wa adzabika lan azab sira fil akhirati ing dalam akhirat. Kada kaya mengkene fil ihya ing dalam kitab Ihya Ulumuddin. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, nanti saya cek ya. Kemarin saya coba ngecek hadis ini ketemunya dhaif, tapi nanti saya cek lagi. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, mana hala, tidak memberi hadiah, tidak memberi pemberian hadiah bi fathin nun lan fathin nun wal ha'ilan fathai ha al muhmalati ingkang den kosongi sangka titik. Sapa walidun sapa wong tuwa waladahu ing anake walad wan anake walid afdolah, tidak memberi hadiah afdolah ing sing luwih utama min adabin ketimbang tata krama hasanin ingkang sae. Pemberian terbaik orang tua kepada anaknya adalah pendidikan ya. Min adabin hasan, pemberian terbaik adalah pendidikan. Rawahu at-Tirmidzi wal Hakim an Amr bin Sa'id ibn al-As ay ma'atahu, tegese ora paring sapa walid hu ing mengkono walad atiyatan ing peparing afdhala ingkang luwih utama minta dibi sangka mulang adab walad binahwi taubikhin kelawan sepadane mencela, mendidik dengan cara mencela. Tentu ini cara pendidikan ya, cara berkembang, cara mendidik itu berkembang ya.
Wa tahdidin dan meden-medeni, menakut-nakuti. Ya, kalau menurut sekarang ya jangan terlalu sering ditakut-takuti anak-anak ini ya. Wa darbin dan dengan cara memukul. Ya, pendidikan sekarang malah mengharapkan sebisa mungkin dihindari apa? Memukulnya. Ala fi'lil hasani yang atase nglakoni perkara sing apik. Wa tajannubil qabihi lan menghindari perkara sing ala. Fa inna husnal adabi mongko sak temene apike tata krama iku yarau iso ngangkat apa husnul adab al abda ing seorang hamba al mamluka ingkang den miliki diangkat ila rutbatil muluki marang derajate pira-pira raja. Wa an Abi Dzarrin radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Dzar kuntu ana sapa ingsun iku jalisan iku nunggu indan nabi ing dalam sandinge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idzan lan tumadaan bil hasani kelawan ana Hasan wal Husaini lan Husain radhiyallahu anhuma. Raqibah lunggang sapa Hasan Husain ya cucunya Kanjeng Nabi ala katifi jaddihima ing atase welikate mbae Hasan Husain ya anak-anak ya menek ning gone Rasulullah sing wani ya Hasan Husain ya yang liyane gak ono sing wani Rasulullah rubane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa ta'i Rasulullah iku yuhadditsuna nembe nyeritani sapa Rasulullah nang kita nembe mucal enak-enak mucal diparani karo napa cucunya dipeneki karo cucune. Falamma faragha maka ing dalem semangsane rampung sapa Kanjeng Nabi min hadithihi sangka pembicaraane Kanjeng Nabi. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi lahum marang Hasan Husain. Inzila ya aulati. Mudhun ya aulati wahai anak-anakku wong kok seneng menek-menek ya. Fa'aqbala mongko madhep sapa Aliyun karamallahu wajhah. Madhep menghadap falamma ra'ayahu mongko ing dalem semangsane ningali sapa Hasan Husain hu ing Sayyidina Ali khaufa mongko wedi sapa Hasan Husain hu ing Sayyidina Ali wa nazala lan temurun mudhun sapa Hasan Husain an dhahri jatima sangka punggunge mbae Hasan Husain faqala mongko ngendika lahum marang Hasan Husain sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mau ta apa iku balukum iku keadaanmu kowe kenapa kok do wedi do mudhun iki kenapa iki kala ngendika sapa Hasan Husain khifna wedi kita min abina sangka bapak kita wedi fa'aqbala mongko madhep sapa Aliyun sapa Ali radhiyallahu anhu alaihi ma ing atase Hasan Husain wa daraba lan memukul sapa mengkono Sayyidina Ali huma ing Hasan lan Husain tentu pukulan ya pukulan anak-anak ya. Waqala ya, cara mendidik itu berkembang ya. Cara mendidik itu apa? Ya, berkembang. Waqala lan ngendika sapa Sayyidina Ali al-adabu ta tata krama khairun iku luwih apik lakuma kedue mengkono sira loro. Faqala mongko ngendika sapa an-nabiyyu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Ali wahai Ali la tanhar ojo bentak-bentak sira al-Hasan wal Husain ing Hasan lan Husain. Fa innahuma mongko sak temene Hasan lan Husain iku rihanataya. Iku wangen-wangen loro ingsun. Wa rahatu qalbi dan istirahate ati ingsun. Masyaallah ya, wa sariratu kabidi dan kebahagiaane atiku. Faqala mongko ngendika sapa Ali karamallahu wajah sam'an wa ta'atan derekaken jenengan Kanjeng Nabi sam'an midhangetaken jenengan wa ta'atan lan taat marang panjenengan. Fa nazala mongko temurun sapa Jibril alaihi salam wa qala lan ngendika sapa Jibril ya Muhammad wahai Muhammad al haqqu utawi hak iku yaqulu ngendika sapa hak Allah ingkang hak maksudnya yaqulu iku ngendika sapa Allah ingkang hak utruk aliyan yu'adzibuhuma utruk ninggalo sapa sira Muhammad aliyan ing Sayyidina Ali yu'adzibu
mulang adab sapa alihuma ing Hasan lan Husain. Asbi'u auladakum, dadekno wareg sapa sira kabeh, jangan dibikin anak-anak kelaparan ya. Auladakum ing pira-pira anak-anak sira kabeh, urusi makannya, gitu maksudnya ya. Wa ahsinu, lan memperbaiki sira kabeh asma'ahum ing pira-pira jenenge auladakum, kalau memberi nama yang baik-baik ya, memberi nama itu yang baik-baik. Karena nama itu pemberian, tidak ada nama itu yang pilihan. Kowe kon duwe jeneng Muhammad Tokonti, ora ono jenenge. Kita ini punya nama tidak ada yang pilihan kita ya. Ngerti-ngerti jenenge ya wis iki, gelem gak gelem ya iki ya. Anu memberi nama yang baik-baik. Karena anak tidak pernah memilih namanya sendiri-sendiri. Kadang-kadang anaknya gregetan, namanya dileh nang Facebook, dileh-dileh ya kan, jenenge sapa ngono, jenenge sapa ngono, dadine John sapa ngono, gak terima dikei jeneng karo apa bapake. Wa ahsinu asma'akum, dan memperindah sira kabeh asma'ahum ing pira-pira jenenge aulad. Ya, nama itu bagian dari kebanggaan. Nama itu bagian dari kebanggaan. Maka harus kita kasih yang kira-kira anak itu menjadi bangga dengan apa? Dengan namanya. Karena anak tidak pernah memilih namanya. Sama dengan orang tua. Orang tua itu juga tidak ada anak memilih orang tua. Aku tak milih wong tua iki jaga ono. Gelem gak gelem wong tuane ya iku. Maka kewajiban orang tua adalah menjadi orang-orang baik bagi anak-anaknya. Karena tidak ada anak terus milih orang. Termasuk haknya anak adalah memilihkan ibu yang baik bagi laki-laki, ya kan? Kalau bagi perempuan juga memilihkan bapak yang apa? Yang baik-baik. Sama gitu ya. Karena itu hak apa? Anak-anak tidak pernah memilih orang tuanya. Maka kita sebagai orang tua berusaha untuk menjadi yang terbaik bagi anak-anaknya ya. Kadang-kadang kita itu hanya, orang tua itu kadang-kadang nyeneni anak, kamu harus jadi yang terbaik, tapi kita tidak pernah berusaha untuk menjadi yang terbaik. Wa thayyibu abna'ahum abdanahum, lan wangi-wangi nono sira kabeh abdanahum ing pira-pira badane anake dikei wangi-wangi, jek nek dicium rasane enak ya kan. Anak gak tahu didusi, insyaallah anake sapa iki. Turzaku mongko den rezekeni sapa sira kabeh ya. Turzaku mongko den rezekeni sapa sira kabeh syafaatahum ing syafaate auladakum. Anak-anak akan menjadi baik lalu memberi syafaat kepada orang tuanya ya. Kita pernah membaca di Tibyan, anak membaca Al-Qur'an sing untuk mahkota adalah ayahnya, orang tuanya, mendapatkan rezeki dari syafaatnya anak-anak berkat pendidikan orang tua, luar biasa. Falamma sami'a bidzalika, mongko semangsane ngrungu bidzalika kelawan mengkono-mengkono dawuhe malaikat Jibril mau, dawuh ingkang nyeritakno dawuhe Gusti Allah. An-Nabiyyu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, ya ma'syarul muslimin, wahai golongane pira-pira wong Islam, manutai sapane wong iku razaqah, lamun memberi rezeki hu ing man sapa Allah taala biwaladin kelawan anak, fa alaihi mongko netepono ta wajib ing atase man bitakdibihi kelawan mulang adab nenggone walad, wa ta'limihi lan
mengajari walad. Fa inna man mongko sak temene wong alama ingkang mulang sapa man waladahu ing anake man wa adabahu lan ngajari adab, ngajari tata krama sapa man, mendidik sapa man hu ing waladahu, rozaqo mongko bakal ngrizikeni hu ing man sapa Allah Gusti Allah syafaatahu ing syafaate walad. Wa man utai sabene wong iku taroka lamun ninggal sapa man waladahu ing putrane man jahil hale bodho, tidak dididik dengan benar, kana mongko ana apa kullu dzanbin saben-saben dosa amila ingkang lakoni sapa mengkono walad ing dzambun iku alaihi iku ing atase man, ing atase bapake. Setiap pekerjaan dosa itu bapake melu ikut andil kalau tidak mendidik dengan benar ya. Tapi mendidik ini kadang-kadang angel ngono ya kan. Wis dikongkon A ngono isek B wae. Kabeh ya. Karena kaya mengkene fi riyadhis shalihin. Wa qala alaihi salatu wassalam la an yu'addiba ar-rajulu yakti utawi arep yento ngulang tata krama sapa ar-rajulu wong lanang. Wa fi lafdhin lan iku ing dalam siji lafaz ahadukum utawi ana dawuh ahadukum sapa salah satu di antara kalian waladu ing anai ar-rajul yu alimu tegese mulang sapa rajul hu ing waladahu al adaba ing pira-pira tata krama asyariyata ingkang bangsa syarak wal mandubata lan ingkang den sunahaken khairun iku luwih apik lahu kedue mengkono khairun iku luwih apik lahu kedue mengkono walad lahu kedue rajul lahu kedue rajul lebih baik bagi dia min an yatasaddaq ketimbang arep ento sedekah sapa mengkono rajul kula yaumin ing dalam saben-saben dina bisain kelawan sakso. Rawahu at-Tirmidzi an Jabir bin Samurah wa huwa haditsun hasan. Qala ngendika sapa al-Munawi Imam Munawi lianau karena saat temene rajul iku idza adaba iku nalikane mulang tata krama sapa rajul ing walad sorot mongko dadi apa af'aluhu pira-pira pekerjaane walad iku min sedaqati termasuk sedekah walad al-jariyati ingkang mengalir. Dia sudah mati, anaknya baik, tetap mendapatkan pahala, terus menerus mendapatkan kiriman pahala. Wa shadaqatus sa'i utawi sedekah sakso iku yang qati'u iku iso terputus apa sawabuha apa pahalane shadaqatus sa'. Wa qala alaihi salatu wassalam akrimu mulyakno sira kabeh auladakum ing pira-pira anak-anak sira kabeh. Jangan kalian hinakan anak-anak kalian ya. Wa ahsinu lan bagusi sira kabeh adabahum ing pira-pira tata kramane auladakum. Ai bi antu alimuhum tegese kelawan arep mulang sira kabeh hum auladakum riyadatan nafs ing ngelatih jiwa wa muhasanatan akhlaqi wa mahasinal akhlaqi lan api-api pira-pira budi pekerti. Qala ngendika sapa al-Alqami sapa Imam al-Alqami wal adabu tawi jenenge adab tata krama wa yu adab iku istimaluma nglakoni perkara yuhmadu ing den puji apa makaulan ing dalam pengucapan wa fa'lan ing dalam pekerjaan. Wakila lan dikatakan huwa utawi adab iku ta'zimu man ngegungaken tiyang fauqaka kang ing dalam sak dhuwur sira warifku dan belas kasihan lan welas asih biman kelawan wong dunaka kang ing dalam sak ngisormu. Rawahu Ibnu Majah an Anas. Qala ngendika sapa al-Munawi sapa Imam Munawi wa fi hadzal hadits lan iku ing dalam hadis ikilah hadis nakaratun utawi ana kemungkaran wa dhu'fun lan ana keapesan. Wal mungkaru utawi mungkar hadis mungkar wa yu hadis mungkar iku alladzi ku hadis la yu'rafu ingkang ora den kawruh ya pematnuhu matane alladzi
min ghairi jihati rawi, sangka sakliyane arahe wong kang riwayataken hadis, hanya dari jalur itu saja, tidak ada jalur yang lain. Fala syahida mongko ora ana sing nyekseni iku maujud lahu marang hadis. Fama mongko tai perkara khulafa ingkang nulayani fihi ing dalem sapa al munfaridu, sapa wong sing dhewean nulayani man ing wong wa kang utawi man iku ahakul luwe berhak, ahfadhu iku luwe apal, adbatu lan luwe mlangkeri, fasadun mongko iku jenenge syad. Syad itu adalah hadis diriwayatkan oleh satu orang berbeda dengan riwayat-riwayat lain yang lebih bisa dipercaya. Mardudun ingkang den tolak. Wa in lam yukhalif, lan lamun ora nulayani apa mengkono matane hadis, bal rawa balik ngriwayataken sapa wong syai'an ing suci-suci lam yarwihi ingkang ora ngriwayataken ing syai' sapa ghairu saliyane wong. Wa huwa utai wong tadi iku adilun iku adil dhabitun ingkang apalan. Fa sahihun mongko utawi hadis iku hadis sahih, diriwayatkan oleh satu orang selama tidak bertentangan dengan yang lainnya dan dia sendiri orangnya bisa dipercaya, ya namanya hadis sahih. Au ghairu dhabitin, utawa wong sing ora apalan. Wala yab'atu, lan ora menjauh sapa dhabit, dia apalan, tidak begitu apalan, tapi tidak menjauh antara jadi dhabiti sangka derajate wong sing apalan. Nek apalan temen juga agak turun ke sedikit, fahasanun mongko jenenge hadis hasan. Wa in ba'uda, lamun menjauh sapa ghairu dhabit, orang yang tidak hafalan itu menjauh dari hafalan, fasadun mongko iku jenenge hadis syad, mungkarun ingkang dipun ingkari. Wa qala alaihi salatu wassalam, manutai sapane wong iku aroda iku lamun ngersakake sapa man, ngersakaken an yurghima ing arep ento menghina sapa man, bidamil ghaini kelawan dhamir ghain al mu'jamati ingkang den beri titik siji, au fathiyah atau fathai ghain yar ghama, gitu ya. Ayyudillah tegese menghina sapa man hasidahu ing wong sing hasud nenggone man, fal yu'adib mongko becik mulango tata krama sapa man waladahu ing anak iman. Ya, kalau dia mau menghinakan orang yang hasud kepada dia, maka anaknya dididik dengan baik. Nanti yang hasud-hasud sing gedeng-gedeng kecewa dengan sendirinya. Ternyata orang yang dihasuti kesuksesannya luar biasa sampai bisa mendidik anak-anaknya dengan baik, ya. Mengecewakan orang yang hasud. Wis dihasuti ternyata anaknya nakal, tambah bungae ora karu-karuan sing hasud, ya kan? Tapi kalau anaknya kemudian dididik dengan baik, yang hasud itu kecewa dengan dirinya sendiri. Wa qala alaihi salatu wassalam, ini ya, hadis ini entah benar enggak ini. Kalau benar luar biasa ini. An-nadharu tawi ningali ila wajhil auladi, marang wajah pira-pira anak, bisyukrin dengan syukur, melihat anak-anak dengan cara bersyukur kepada Allah. Terima kasih Gusti, sudah diberi anak-anak dengan yang baik-baik, insyaallah, ya kan? Iku kan nazari kaya ningali ila wajhi nabiyyi, marang wajah nabine wong, insyaallah, ya kan? Pahalanya besar sekali melihat anak, ya kan, dengan cara syukur, alhamdulillah punya anak yang luar biasa, ya. Jadi ya luar biasa, pokoknya luar biasa, ya. Dengan cara seperti itu maka seperti melihat Nabi. Nah, kalau sidik-sidik tetap luar biasa. Namanya melihat anak dengan cara apa? Bersyukur. Dilihat, selalu yang dilihat banyak nilai positifnya.
Ya kan? Kadang-kadang orang tua itu senengannya ndelok sing negatif. Wis pinter ngono sik didelok. Ra genah anakku iki. Masyaallah, ya kan. Susah anake wedi anake iki. Tapi kalau melihat segi positifnya, anaknya juga ikut senang. Kamu anak yang luar biasa. Padahal nilainya 6. Tapi luar biasa, senang. Wa qala alaihi salatu wassalam, akrimu auladakum, muliakan anak kalian, jadikan mereka bangga sebagai anak. Akrimu auladakum, fa inna karamatal auladi, mengko sak temene kemuliaane pira-pira anak iku sitrun, minangka tameng, perisai, tutup minan nari sangka api neraka. Bikin anak-anak bangga dengan dirinya, ya. Karamatul aulad, didik dengan baik, aja medit-medit karo anake. Sitrun minan nar. Wa qala alaihi salatu wassalam, al auladu taibira-bira anak iku hirzun, minangka tameng minan nari sangka api neraka, perisai dari api neraka anak-anak ini. Wal aklu utawi mangan ma'ahum sertane aulad, makan bersama anak-anak iku baro'atun, membebaskan diri minan nari sangka api neraka. Mangan bareng anak-anak. Mungkin sekarang sudah biasa ya, tapi kalau di zaman kuno ini, Masya Allah ya, nek nenggone Mesir itu, Mesir yang tradisional, kalau mangan itu bapak isik, anaknya teko adoh ndelok isik. Engko nek wis bapake wis bar mangan, anake lagi diceluki sitok-sitok. Ini deh. Pernah lihat enggak film-film Mesir, yang film-film yang tradisional orangnya itu begitu caranya makan. Wa karamatuhum utawi kemuliaane aulad iku jawazun, jaminan bisa melewati alas sirati ing atase titian, ing atase wat jembatan di akhirat nanti, yang katanya tipisnya melebihi tipisnya rambut dibagi 7. Insyaallah tipis sekali. Itu nanti yang bisa melewatkan itu sesuai dengan hadis ini ya, tapi wallahu alam ya. Itu adalah menghormati anak. Karamatu, dihormati, anak dihormati. Wa qala alaihi salatu wassalam, akrimu auladakum, hormati anak-anak kalian. Mulyakno sira kabeh auladakum ing pira-pira anak-anak sira kabeh, mulyakan. Fa innaman mongko sak temene wong akrama, ya ada seseorang ditanya, saya lupa, ulama besar ditanya oleh para tentara-tentara yang sedang menjaga di perbatasan. Namanya ribat. Warob itu ya, ribat. Bertanya, ada enggak ya di dunia ini orang yang pahalanya lebih besar daripada kami? Masya Allah, ya kan? Sedang membanggakan dirinya karena sedang menjaga di perbatasan. Memang menjaga perbatasan ini pahalanya besar sekali, disemangati oleh Kanjeng Nabi untuk ribat, untuk menjaga apa? Perbatasan. Lalu dijawab oleh orang yang alim tadi, saya lupa itu siapa ya namanya ya, pernah saya tulis itu ya, namanya siapa lupa. Ada, siapa itu? Seorang suami malam-malam bangun, meyakinkan bahwa istrinya tidur dengan baik, anaknya tidur dengan baik, pahalanya lebih besar daripada sedang menjaga perbatasan. So, luar biasa apa enggak? Luar biasa ya kan. Akrimu auladakum, fa innaman mongko sak temene wong akrama ingkang mulyakaken sapa man auladahu ing pira-pira anak iman
iku akrama bakal mulyakaken hu ing man sapa Allah sapa Gusti Allah fil jannati ing dalam swarga. Dihormati dengan cara dididik dengan baik, dibimbing dengan baik, ya. Wa qala alaihi salatu wassalam, inna fil jannati saat temeniku ing dalam swarga daron ana omah, ada rumah azimatan ingkang agung jidan kelawan banget, fin nafasati ing dalam keindahan. Fatangkiru mengkotai nakirah daron iku dita'zimi, tujuannya untuk ngegungakan. Yuqalu dan ucapakan laha kedwedar apa darul farahi, jenenge darul farah, rumah kebahagiaan. Insyaallah rumahnya aja udah luar biasa ini. Bi fathil fa'i lan fathai fa wa ra'ilan ra wa bil ha'ilan kelawan ha al muhmalati ingkang den kosongi sangka titik. Ai asururi tegese rumah kebahagiaan. Ayat sama tegese den arani apa dar bidzalika kelawan mengkono darul farah bain adiya ing dalam antarane penghuni-penghuni dar. Layat khulu ora iso mlebu ha ing dar sapa ilaman kecuali wong farroha ingkang membahagiakan sapa man asibyana ing pira-pira bocah cilik. Ai alat falat tegese pira-pira bocah cilik itu kurun lanang-lanang wa inathan dan perempuan-perempuan. Wa fi hadzal hadits lan iki dalam ikilah hadits syumulun utawi ana syumul kesumrambahan umum, maksudnya mencakup terhadap liat falil insani marang pira-pira anake menungso wat fali ghairi lan pira-pira anake liyane insan, anaknya orang lain, maksudnya anake dhewe, anake wong liya dihormati, dibahagiakan. Walil yatimi lan mencakup terhadap orang yatim, anak yatim wa ghairan liyane yatim. Rawahu Abu Ya'la an Aisyah. Wa qala alaihi salatu wassalam inna fil jannati sa'tamliku ing dalam swarga darun omah. Yuqalu den ucapaken den jenengaken la kedwedar apa darul farah ya apa darul farah, rumah kebahagiaan. Ayat sama tegese den arani apa dar bidzalika klan mengkono-mengkono darul farah. La yadkhulu ramal buha ing mengkono darul farah illa man sapa kecuali wong farroha ingkang membahagiakan sapa man yatama al mukminin ing pira-pira anak yatim pira-pira wong sing iman. Rawahu Hamzah bin Yusuf wa bin Najjar an Uqbah bin Amir al-Juhani wa huwa hadis iku hadisun dhaifun iku hadis ingkang dhaif. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono kenapa kok punya rumah namanya darul farah iku li anal jazaa karena saat temene pembalasan iku min jinsil amaliku sangka jinise pekerjaan. Faman mongko sapene wong iku farroha lamun bungahaken sapa man ing wong laisa ingkang ora ana iku lahu kedue man apa wong sapa wong yufarrihu ingkang bungahaken sapa man hu ing man farroha mongko bakal membungakan siapapun yang membahagiakan seseorang yang tidak memiliki orang yang dapat membahagiakannya, orang yang melakukan itu farroha mongko bungakan hu ing man sapa Allah taala sapa Allah taala bitil kadari klan mengkono omah al-ghaliyati ingkang mahal al-ghaliyatil miqdari ingkang mahal kadari. Wal yatimu tawi yatim saghiran iku bocah cilik la aba ora ana bapak iku maujud lahu kedue mengkono yatim lahu kedue saghir. Wa takhsisul yatama uta mengkhususkan pira-pira wong yatim fi hadzal hadits ing dalam ikilah hadis inna ma huwa ing pesene iku tawi mengkono takhsisu al yatama iku lil akadiyati krana akadiyah kanggo luweh tegas. Al-bab tsani wa thalathun, bab yang ke-32. Fi fadilati tawadu'i, ing dalam keutamaane tawadhu, andap asor, rendah hati. Qala ta'ala ngendika sapa Allah Subhanahu wa ta'ala, tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Tilka daru kaya mengkono-kono omah al-akhiratu ingkang akhir omah akhirat
iku naj'alun dadiaken sapa ingsun Allah ha ing mengkono tilkat dar tak dadekno lil ladina kudu wong akeh la ya layuriduna ingkang ora ngarepaken sapa ladina uluwan ing kesombongan fil ardi ing dalam bumi wala fasadan lan tidak mengendaki ing kerusakan. Wal akibatu tawi akibat ingkang sae iku lil muttaqina kedue tiang-tiang ingkang bertakwa. Wa tawadhu utawi tawadhu iku izharut tanazzuli iku menampakkan mudun anil martabati sangka martabat kedudukan liman kedue wong yuradu ingkang den karepaken apa ta'zimu apa ngagungaken man ya derajate biasa mestine derajat bupati tapi sengaja dia menurunkan dirinya di bawahnya bupati ya, biar tidak kelihatan sombong ya. Wakilan ketika akan huwa utai tawadhu iku ta'zimu man fauqahu mengagungkan seseorang fauqahu kang tetap ing dalam sanduringe man li fadli karena utamane man. Wakilan ketika akan huwa utai tawadhu iku al istislamu iku pasrah tunduk lil haqqi marang hak wa tarkul i'tiradi lan ninggal nentang alal hakam alal hukmi ing atase setunggal hukum minal hakimi sangka wong sing juru putus sudah diketok A dia mengikuti A itu namanya tawadhu. Wakilan ngendika akan wa tawadhu iku antakhdua arep yen to khudu sapa sira antakhdua arep ento tunduk sapa sira lil hakim marang hak wa tangqada lan manut sira lahu marang hak watak balalan rimo sapa sira ing hak miman sangka wong kala kang ucap sapa manhu ing hak sagiron hale cilik au kabiron utawa sepuh syarifan orang yang mengucapkan hak tadi itu mulia au dhaifan utawa dhaif hurran merhale mertiku merdeka au abdan utawa seorang hamba zakaran laki-laki au ghairu utawa liyane zakar nadharon krana ningali lil qauli marang ucapannya yang dilihat adalah ucapannya la lil qaili orang marang wong sing ucap. Kalau yang disampaikan itu benar maka yang dilihat adalah ucapannya itu tadi terlepas siapa yang mengucapkan yang menyampaikan. Fa innama fahuwa mengkautawi mengkono wong iku innama ya tawadhu yang aing pemesne tawadhu sapa wong lil haqqi marang sesuatu yang hak wayang qadulan manut utawa tunduk sapa man wong lahu marang hak. Wakilan dina ketika akan wa tawadhu iku an la yaro arep ento tidak mirsani sapa wong li nafsihi marang awak dhewe wong ora mirsani maqaman ing maqam dia merasa tidak punya kedudukan apa-apa wala halan dan tidak melihat satu tingkah yafdulu ingkang utamani sapa wong bihima kelawan maqam lan hal wala halan dan tidak melihat keadaan yafdulu ingkang utamani sapa wong bihima kelawan hal lan maqam ghairahu ing saliyane man wala yarolan ora ningali sapa wong anna fil khalqi sak temene iku ing dalam makhluk man ana wong wa kang tema iku syarrun wa ala min sangka mengkono man kada kaya mengkene fir sirajil munir lil aziz ya tidak melihat orang yang lebih jelek daripada dia itu sendiri. Wala Nabi sallallahu alaihi wasallam man ta sapane iku tawadhu alamun tawadhu sapa manillahi marang Allah li ajli azamatillah krana arae keagungane Allah rafa'a mongko ngangkat hu ing man sapa Allahu sapa Allah ai fit dunya tegese ing dalam dunya wal akhirat lan ing dalam akhirat. Wa man ta sinten wong iku takabbaru lamun gumedhe sapa man wa doa mongko nyeleaken merendahkan hu ing man sapa Allah Gusti Allah wahu ibnu mandah wa Abu Naim wa fi riwayatin Abi Naim lan iku ing dalam setunggal riwayat sangka Abi Naim utaino dawuh menika man utahe santen wong iku tawadhu alamun tawadhu sapa manillahi marang Gusti Allah dia tawadhu karena Allah rafa'a mengko ngangkat hu ing mengkono man Allah sapa Gusti Allah fa huwa mengko utawi wong dirinya binafsihi dalam hatinya iku dhaifun iku apes
Dia memandang dirinya itu apes. Wa fi anfusin nasi lan ing dalam pira-pira atine menungso adimun iku aku. Di depan matanya itu rendah, tapi di depan orang lain sangat tinggi, ya. Itu namanya tawadhu. Man tawaddu'a lillahi rafa'ahu Allah fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan ing dalam akhirat. Wa man utai sapane wong takarrama takabbaru iku lamun gumedhe sapa man. Wa do'ahu Allah. Mudah itu ya. Fahuwa mengkotai wong fi nafsi dalam dirinya iku dhaifun iku lemah. Wa fi anfusin nafsi dan dalam jiwa orang-orang banyak adimun iku wong sing agung. Wa man utai sapane wong iku takabbar lamun takabur sapa man wa doa mengko nyelehaken ing man sapa Allah Gusti Allah. Wa mengkotai man fi ayun nasi dalam pira-pira pandangan menungso iku sagirun iku cilik. Wa fi nafsi dan dalam pandangan dirinya sendiri kabirun iku wong kang gedhe. Hatta lahwa sehingga yakti utawi tiang menika sing tawaduk niku wau ahwanu iku luwih enteng alaihi ning atase wong akeh min kalbin sangka anjing au khinzirin utawa napa celeng. Nah ya maksudnya apa ini? Hatta lahwa wa man takabbara wa do'ahu Allah. Sapa wong iku medhe wa doa mengko nyelehaken hu ing man sapa Allah sapa Gusti Allah akan direndahkan oleh Allah. Fa huwa mengko man takabbara iku fi ayunin nasi dalam pandangan menungso iku saghirun iku rendah. Wa fi nafsihi dan dalam pandangan dirinya iku kabirun iku wong sing gedhe. Wong sombong. Dia melihat dirinya gede, tapi sebetulnya orang lain melihat dia apa? Rendah. Hatta lahwa sehingga utawi man takabbar, ya. Iku ahwan luwih enteng alaihi ing atase menungso. Bagi menungso dia itu lebih ringan min kalbin sangka anjing au khinzirin utawa babi. Wa Nabi Salama al-Madani an abihi an jaddi qala ngendika sapa jaddi kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku indana ing dalam sanding kita bi qibaa ing dalam Kiba atau ing dalam Kuba di daerah Madinah sana. Ada namanya daerah Kuba. Pertama kali Kanjeng Nabi datang ke Madinah mampir dulu di Kuba. Kalau di Kuba itu Rasulullah membangun masjid. Masjid Kuba namanya. Iku indana ing dalam sanding kita bi Kuba ing dalam Kuba. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iman iku pos. Fa'atainahu mengko paring sapa kita ing Rasulullah inda iftari ing dalam nalikane bukane Rasulullah bi qadahin lawan gelas min labanin sangka laban wa ja'alna dadiaken sapa kita fihi ing dalam mengkono laban sayan ing suci-suci min asalin sangka madu disuguhi susunya dicampur dengan madu. Falamma rafa mongko ing dalam semasa ngangkat sapa Kanjeng Nabi hu ing mengkono laban tadi kodah. Wa dzaqala ninjipi sapa Rasulullah ing kodah wajada mongko nemu Rasulullah halawatal imani ing manise halawatal asali ing manise kurma manise madu. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi ma hadza maiku apa hadza utawi iki apa iki kok manis. Kulna matur sapa kita ya Rasulullah ja'alna dadiaken sapa kita fihi ing dalem mengkono miktati fihi ja'alna dadiaken sapa kita fihi ing dalem kodah dadiaken syai'an ing suci-suci min asalin sangka madu kula campuri madu Rasulullah fa wadu'a mengko nyelehaken sapa Rasulullah ing kodah kodahnya tadi gelasnya diletakkan kembali tidak jadi diminum karena ada madunya itu tadi. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi ama eling-eling ini sak temen ingsun iku la uharimu ora ngaramaken sapa ingsun hu ing iki minuman susu dicampur madu ora tak haram minuman yang baik ning waman utai sinten wong iku tawadhu iku lamun tawadhu sapa manillahi krana are Gusti Allah utawa marang Gusti Allah rafa mengko ngangkat hu ing man sapa Allah Gusti Allah tapi aku kepengin tawadhu ya. Wa man utawi wong takabbar iku lamun takabur sapa man wa doa mengko nyelahaken ing man sapa Allah sapa Gusti Allah.
Wa man utai sapane wong iku iktasoda sedengan sapa man. Iktasoda ya kan? Iku sedengan sapa wong. Tidak terlalu boros tapi tidak terlalu irit. Jenenge muktasid. Agna mongko dadiaken sugih ing man sapa Allah sapa Gusti Allah. Wa man utai sapa wong iku badaro, iku lamun mubadzir. Suka berlebih-lebihan lalu dibuang-buang. Mubadzirina innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin. Afqara mongko dadiaken fakir ing man sapa Allah sapa Gusti Allah. Wa man utai sapane wong iku aktsara memperbanyak sapa man zikrullah ing zikir Gusti Allah habba mongko seneng ing man sapa Allah sapa Gusti Allah. Kada kaya mengkene fil ihya'i ing dalam kitab Ihya Ulumuddin. Wa qala wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.